kangen sing lawas bareng ya. Iya, Mak. Iya. Hoi. Iya. Iya, Jan. Kaya jaran no, iya. Mengucapkan terima kasih yo. Walah. Pada sampeyan mujud kita nganjuk penonton dadi no. Iya, ya ngestokake dawuh. Siapapun dalangnya, yang penting wayangannya. Yo, agama hidup akan terarah dengan ilmu hidup akan mudah, dan dengan seni dan budaya hidup akan terasa lebih indah. Ngono. salat dadi jagae agama lima waktu salah satu ya. kaya kepulen jadali takut takut lagi air motor motor becek jalan sendiri aja nangis barang wae dene awe ora kok nangis Rumangsaku kok suwe ora jogetne cangik. Lah ya angger jaman saiki kok wis masuk season limbukan, angger kayon diangkat kok wis ndeng tung ayo. Ya yo kadang kala kangen sing lawas. Nadyan wis ana garapan sing anyar ning yo kadang-kadang yo cocok yo kangen sing lawas bareng yo. Iya, Mak. Leren-leren. Lakone rada dawa. Ya, pancen yo pamundhutane ketua panitia, para-para panitia kang sarta warga masyarakat. Iya. Njaluk lakon sing kira-kira ngentekne swara dalang. Iya.
Apa Banjaran Dasamuka iki aku meh pirang-pirang tahun wit SMP nganti saiki dadi dalang cekek glegek ya lagi bengi iki ana. Banjaran Dasamuka. Ya mula sagaduking nalar sakadaring lampah ya ana. Iya ngestokake dawuh. Nek ora disuwuni lakon ngene iki ya ora awake dhewe ya ora sinau. Iya, kaya ngene iki nak malih buka buku gelem sinau. Iya ngestokke dawuh. Leren sik ya ana, leren. Angka sepisan ora lali ya ana. Anakku limbuk. Ndak kanthi ya kuwi tak gandeng tanganmu sing tengen bareng-bareng ngunjukake rasa puja lan puji syukur. Iya. Marang purbaning Gusti ingkang ngakarya jagat Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widi Wase ngono. Kang wis malembarake keberkahan kenikmatan. Iya. Marang aku Kang sarta kowe sak rombongan. Iya. Satemah awake dhewe kumplit sak rombongan iso manunggal Kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Nggih yo. Adicarane apa? Piye? Adicarane apa? Ki wis agenda rutin tiap taun. Ngono. Ya kuwi nyadranan. Oh, nyadranan. Bersih dusun, bersih dusun. Kang kagelar dening para warga masyarakat ing dusun Weru, kang sarta para warga masyarakat ing dusun Bulakmaja. Ngono. Iya. Kelurahan Werungotok, Kadipaten Nganjuk. Ngono ya, Mak. Agenda rutin tiap tahun. Iya, Mula awake dhewe ning kene wis ora iso matur sing akeh-akeh mung isane ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terima kasih yang sangat banyak. Ngono ya, Mak. Unjuk marang sapa wae ingkang angka setunggal nuwun inggih menika kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya. Kunjuk sapa nuwun inggih menika ingkang angka setunggal ingkang paring amedhar sabda pausonten. Ngono. Sapa? Bapak Lurah. Iya. Lagi. Iya. Iya. Pak penonton iso gempar ke lho. Kok. Iya. Ayo, luar. Iya, kasih jalan. Iya. Iya. Pahlawan akan liwat. Iya. Iya. Iya, Jan. Oh ya jaran, no? Iya. Mengucapkan terima kasih. Yo. Walah. Iya, kok leh mlengos nak wimbian tahu tak tengi kok. Iya. Duwe anak telu renek ndase. Iya. Iya, wis ben lungguh sik. Iya. Baleni ambali atur. Ya, ngaturke panuwun Bapak Lurah, Bapak Nyoto sarjana sosial. Kang sarta sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal. Iya. Ingkang dipun pandegani dening Bapak Priya Hadi Prayitna. Ngono ya, Mak. Kang sarta sumrambahe aku Kang sarta kowe ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan. Ya. Kanggo seluruh para warga masyarakat. Oh ngono. Ing laladan nuwun inggih menika ing laladan dusun Weru Kang sarta Bulakmaja, Kelurahan Werungotok, Kadipaten Nganjuk. Iya. Ingkang sampun paring kapercayan kapitayan dumateng kula sak kanca sanggar seni Astabrata. Ya. Kinen paring lelipur ketiban sampur bengi iki kinen gelar-gelar gantung gong no. Oh ngono. Iya. Mak ya ngestokake dawuh. Nek diitung-itung yen ora kleru awake dhewe sowan rene rambah kaping 3 iki no. Oh ping 3 iki. Nek ora kleru ping 3 iki. Ya. Mula ngaturke panuwun ora bosen-bosene warga masyarakat ing laladan Weru Kang sarta Bulakmaja. Ya.
anggone tresna karo awake dhewe sak kanca sanggar seni Astabrata ya ngaturke panuwun. Ora bosen-bosene mula dhewe ngaturake panuwun sing wis tresnani awake dhewe sak kanca ya tresnani laire ya tresnani batine. Iya Mak iya ngestokake dawuh. Ping telu iki mula awake dhewe ya ora iso matur apa-apa sing sepisan mung iso mengucapkan terima kasih. Iya. Kang angka loro mung bisa nderek uyung-uyung nganyeng kuyung ndongake. Ngono ya, Mak. Ndongake karo para warga masyarakat ing dusun Weru kang sarta Mbulak Maja anggone wis kasembadan ngadani adicara bersih dusun utawa nyadranan. Ya. Muga-muga dusun Weru kang sarta dusun Mbulak Maja sak rampunge seluruh rangkaian adicara ya kuwi bersih dusun utawa nyadran dusun Weru kang sarta Mbulak Maja dadi dusun sing badatun thayyibatun warupun gofur gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja murah sandang lawan pangan cinaketok ing kamulyan tinebena saking bencana alam. Amin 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 Allahumma amin amin Allahumma amin. Ya eman
Dititeni kok, Nduk. Iya. Warga masyarakat ing Weru Kang Sarta Mbulakmaja awake dhewe rambah ping 3. Heeh. Wi nyuwune wit pertama awake dhewe sowan ki mesti serial Banjaran terus. Oh ngono. Ping pisan sowan rene kae yen ora kleru Banjaran Bima. Ya, Terus tahun winginane, ya. Yen ora kleru Banjaran Anoman, ya. Terus tahun iki Banjaran Dasamuka, ya. Tak rasake kok nyolot suwe nyolot angel, ya. Ora apa-apa ki maratelakake yen warga Weru Kang Sarta Mbulakmaja ki ora mung penonton wayang ning uga pengamat wayang. Oh ngono ya, Mak. Ketitik wit sore, diwenehi lakon ya ngematke, nyang hiburan ya diapresiasi. Ngono ya, Mak. Bengi iki lakone apik-apik ki engko sewengi isine bengok-bengok Dasamuka terus no. Ya, Ngestokke dawuh, nek karo ndek bengi lakone angel ndi? Ya angel iki. Ndek katentreman penting dalange muni katentreman esuk ra ya wis sah ya. Angger njaluk dusun apa desa payu katentreman malah bingung aku. Ya. Arep diseni apa? Penting isuk wis muni katentreman rak yo tentrem-tentrem. Ya. Iya ngestokke dawuh. Wingi bengi nang ndi? Nyang Telungagung Rejo Tangan. Ya. Ning bengi iki hebat luar biasa. Ya, ya Mak ya ngestokake dawuh. Ternyatane penonton Nganjuk kuwi upama arep nonton wayang iki tekan omah wis nggawa sangu dhewe-dhewe. Ngono ya Mak. Upamane arep nonton dalang sapa? Ya, kuwi wis nggawa sangu dhewe-dhewe saka ngomah upamane arep nonton dalang A ya kuwi tekan lokasi ya ora arep-arep dalang A kuwi kudu kaya dalang B. Oh ngono. Arep nonton dalang B, penonton Nganjuk ya ora arep-arep dalang B mau kudu iso persis kaya dalang C lan sak liya sak panunggalane ya. Ki tegese penonton Nganjuk penonton dadi no. Ya ngestokake dawuh. Siapapun dalangnya yang penting wayangannya. Ya ngestokake dawuh. Yo ki sadurunge ngaturke tetembangan Kang Maneka Warna, ya Kang Sarta ngaturake Mbak Yuku sing paling cantik dhewe, ya Manuk Hara, ya. Ya, nek sadurunge ngaturke sak tembang dhisik, ya, apa? Aku kepengin pepeling luwih dhisik diaturne. Ya, Malik Slendro. Tembang sing bernapaskan karo religi, tembang sing bernapaskan karo agama. Iya Mak, ya ngestokke dawuh. Merga para warga masyarakat ing Weru Kang Sarta Mbulakmaja wis ngrumangsani, ya. Duweni pedoman dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dan dengan seni dan budaya hidup akan terasa lebih indah. Ngono ya Mak. Agama karo budaya kudu mlaku bareng, aja ditabrake mengko mundhak cawuh. Ya ngestokke dawuh. Dibawani langkung rumiyin. Sumangga ya dipun bawani dandang kula pepeling karya besar Ki Haji Anom Surata mengko tibake pepeling ya Nok. Ya. Mangga Mas. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sasama aja padha ditinggalke tembang menika nggih kula kintunaken dumateng Bapa Lurah, Bapa Nyata. Kang Sarta sedaya panitia mugi saged
adamel karenaning penggalih lan saged dadosa jampi sayah tombo kesel. Monggo dipun lajengaken Mas. Rukun Islam niku sahadate kang angka siji kang angka loro solat dene kang telu rukun Islam kaping 3 napa Mas? Ramadan nindakne poso Terus papat zakat ping 5 ngibadah haji menawi sedaya rukun Islam sampun dipun tindakaken tegesipun rukun Islame dos pundi Mas? Rukun Islam sampurna ya tibake ya nak karya besar Ki Haji Anom Surata coba kaya ngapa dadekke ya ya Kuasa,
Gelaran malam hari ini juga disiarkan langsung ya lumantar channel YouTube no ngono live streaming Asta Brata Media ya. Dadi iki sing kepareng mirsani ora mung penonton kang ana lokasi utawa TKP, ning kabeh para sutresna budaya wabil khusus pecinta wayang kulit kang sarta pengikut setia channel YouTube Asta Brata Media juga memonitor para warga masyarakat Weru kang sarta Mbulakmaja anggone kagungan kersa bersih dusun bengi iki. Ngono ya, Mak. Menyelam sambil minum air ya diwaca dhisik ana layang sing tumibeng pangkon. Ngono ya, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbak Yu Cange. Panggih malih dalam rangka bersih dusun Mbulakmaja lan Weru. Kelurahan Wrongotok Kadipaten Nganjuk. Kula nyuwun gending ya. Bawa palaran langgam ngimpi. Loro ki apa ki jagat wengi ki apa ki. Terus telu ninggal katresnan Persi Samboyo kang sarta ingkang pungkasan podang kuning ya. Gending menika katur para pamirsa sedaya sugeng mirsani ngantos paripurna saksamunipun bersih dusun Mbulakmaja Weru masyarakat diparingi sehat walafiat panjang umur banyak rezeki dipun tebehaken saking musibah sengkala lan penyakit wassalam saking menika seksi wayang kulit. Ngono ya Mak. Ya dipinangkani sing kira-kira kanca-kanca iso dipinangkani karo gegojekan karo mlaku ya no. Yo Mbak Mak Anuhara katuran jumeneng. Ngono ya Mak. Serampatne ya serampatne. Iya.